Oke, tepuk tangannya. Terima kasih. Ah, hey. Oh, ya. Ho he ho, ho he ho, ho he ho, ho he ho, ho he ho. Hop. Ah, hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey, ho. Ah, hey. Hop. Satu sampai jembatan. Yo. Oke.
Sitoke kok ilang sitok ya. Oh alah, yo paling sing nguyuh. Yo. Iki mau yo jarine Pak Kepala Sekolah Pak Agus. Jarine nekane bintang tamu selain Yusika karo Mas Agus. Sangat istimewa. Mari kita sambut bintang tamu saka Jakarta. Sing omah gandeng. Yo, tabuhi Mas, ganongan. Yo, ndi bintang tamune? Monggo Mas. Monggo, bintang tamu kita dari Jakarta. Iya. Oke, monggo Pak. Iya. Siapa ini? Ya Allah. Siapa ini? Ya Allah. Sopo ini? Bah. Ya Allah, ya Robi. Bagus ki. Bocah ini. Bagus. Pak Kepala Sekolah. Tirose bintang tamu lah kok sing teko. Ku gerukok ini. Ki bocah ki delone pundi lho Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki Cing Jawa rene. namanya siapa Mas? Parno. Parno. Leh. Jenengan Pak Agus gadah alumni sekolah ngeten iki to Pak Agus. Bagus. Mas, kamu juga sekolah di sini? Oh, sekolahku Purworejo ya. Purworejo Mas. Kok tuwek Mas? Ya kan Alumni di sini Mas ya. yo mbiyen yo sik enom gagah gede dhuwur. Golek anu jenengan iki alumni kene. Alumni kene. Iki pantarane wis saloke wis ilang Mas Agus. Kok koyo ngene iki? Oh alah. Kamu sudah lulus berapa tahun? 51 tahun. 51 tahun. Heeh. Oh berarti lek 51 tahun lulus berarti pinter no. Pinter. Ning kene arep nyapa? Yo ngene iki. Bedhean iso. Yo iso lulusan kene ora iso piye padakne kowe. Ngene lho. Kalau tak ya. Ya, kamu lulus. Ini kalau kamu pintar, Lah nek kowe tuwek kuwi. nah iki gak ngerti wae kita apa Lah brengose lho. Bringose iki pasangan rene yo. Pak Agus bintang tamu, masa bintang tamu nekane saka Jakarta taline rumput Jepang. Yo biyen ngene iki yo. Rumput Jepang ngono Sekolah kuwi. ini biyen. Oh alah, kamu kelas berapa lho, Le? Kelas 5. Kelas 5 SD. Sekolah sini. Gurunya matematika namanya siapa? Iya ada. Oh, boten enten, ora enak guru matematika yo. Berarti kelas 5 SD pinter hitung-hitungan ya. Pinter hitung-hitungan ya. Kamu jangan metotok-metotok. Apa kowe tekan ngono kuwi sih? Cah kene wis pinter kok lulusan. Siapa nama wali kelasmu? Bu Retno. Oh, Bu Retno, pinter. Lek Bu Retno pinter. Kamu matematika pinter ya?